bermonitor terus. Ini enggak apa. Enggak ya. Eh? Berarti kan
melati aku kumbang jam sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal nglewati sineksen lintang luku semono janji prasetya ning ati tansah kumanteleng netra nasta karo sora saning driya mitra jagat raya kali ngono mukir lan samudra nora ilang nambah manis hati-hati selawase ya sing nyemek-nyemek sik ya Mbak Lulu direwang ngadeg njaluk mic. Heeh dadi saurunge iki standby mic iki kudu ning ngarepan telu. Ora usah dadak diperintah standby selalu ya sudah kerjaannya jadi udah tahu-tahu itu penyanyi datang vokal sudah lengkap siap semua sudah ready nalikane raeng dalu atiku alam lamen si rupa ayu ayo mangga nduk nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku monggo ngaturaken sugeng enjang dungkep sugeng siang nggih marak swan wonten Ngadyantara video syuting ngarasanipun wonten ngarasanipun Bapak Taminsan Ibu Boyni Sagotra keluarga mugi tansah kerayan wilujeng lir ing sami kala kalis sang panuwun rati mboten wonten alangan satunggal pra Allahumma amin kasumanggaken hayandha monggo diaturke Lolo
manise aku hati-hati selawase nalikane raeng dalu atiku lam-lamen wong ayu nganti mati ora bakal lali lagaeni bintange mlaku nuling matur sanget dumateng panjenengan ngaturaken sugeng rawuh para tamu. Kula sampun marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan nggih menika Bapak Timin sekeluarga. Nggih badhe cos libur dumateng panjenengan sedaya menika nggih jumbuh kalih swasana menika sawula sampun ngasta Tri Widyawati Surati. Mangke kula tepaken sedaya buka waji wonten ngarsanipun panjenengan saged cos libur dumateng panjenengan sedaya. Ayo Nduk Rika. Lagu sing alus-alus dhisik Nduk diaturke. Pae kaget jangki jam pisah para amung rawuh sedaya sumangga. Nggih diaturke apa Nduk lagune Nduk? Setya Tuhu Bapak. Oh Setya Tuhu. Ya tak bawanane dhisik kanggo layah-layah kalian Dimas Pandu ya gen seneng mirsani campur sari kalis pamintaku temanten kekalih hatut runtut tansah reruntungan ya Nduk ya awak dhewe ndongake Nggih Bapak. muga-muga punang pinanganten kekalih tansah atut runtut reruntungan supados ngantos dadi kakek nenek-nenek mimilan mintuna. Muga-muga bahagia dunia wal akhirah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Pangestune para kadang-kadang sedaya mugi-mugi dipun amini menika saged lancar sedanipun. Tekan ngendi mondok? Ing sarina sakwa ngine daton kinggan sarambut lamun jageting ati yen cedhak tansah mulat situasi wah iki ya lumayan pindho mimi lan mintuna ayo
bareng Nimas anu tepi wajib situasi bebrayan monggo diajeng setuju katur dumateng tanah saya badhe kasuwasanaken wonten ngarsapan saya mugi saged nuju prana wonten ing enjang tungkap siang menika nuwun matur suwun setyo setuhu ngono ya ngono Kang Mas mangke badhe dinasahaken panyuwun saking Dimas Kardi nggih mugi-mugi saged ndadosna kaunengan wonten ing benjang punika nggih nika kalista kerja bareng sesarengan video syuting Trisnio ya pokoknya ketik YouTube Trisnio video syuting muncul yang punya keluarga di Amerika, Jepang, Prancis semuanya bisa menonton acara siang hari ini. Di rumahnya Bobo Tamin selain Ibu Boy ini sekut rasa keluarga. Monggo Nduk. Bos. Satu, cek. Ya.
Iya. Mugi lestari nduk. Monggo. Buka sithik. Yo. Ae. Oh iya. Ya. Matur sangat kepatang panjenengan diajeng Rorayu Eka Puspitasari Erika bukan Eka ya. Iya nyatane sak bloke belajar ning omah ya wis meningkat suara mondok. Sanajan ya agek tahape belajar tapi wis lumayan ya. Mula ditingkatke latihane ya. Ayo saiki tak aturi satu dalam pokok sawiji diajeng Lulu Kumorojati. Salam rumiyin Kang Mas. Yes, Cahyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pepanggihan. Pripun kabare, Pak? Alhamdulillah. Bapak ning kono ke lho sampai mantuk-mantuk. Pripun kalista, Pak? Saya, Pak. Nggih. Bagus. Nggih. Niki ngeten Mbak Lulu Kumorojati. Kang Mas. Dimas Kardi neka warung pangsit yang terkenal Jalan Kandia. Oh, nggih. Ngersakaken lagon menika jroning tawang ana lintang. Oh, nggih Kang. Diaturke konjuk dumateng panipun Dimas Kardi. Sesarengan kalian sesarengan kalista dipun dukung sesarengan kerja bareng Tresnio video syuting. Pokoknya anaknya yang di Kalimantan dimanapun tinggal ketik YouTube. Yes. Tresnio video syuting nanti muncul acara di siang hari ini. Streaming live. Siaran langsung. Ayo. Jroning tawang ana lintang.
Nggih, serangan medang atar menika sinambi hangranto pinanganten putri ingkang nembe wonten margi. Mugi sak margi-margi pun tansah rayu wilujeng boten-boten alangan satunggal punapa. Amin. Sedek. Kalistanya Indonesia. Matur sembah nuwun dumateng Diajeng Lulu Kumorojati sampun ngaturaken nggih menika langgam jroning tawang ana lintang nggih menika minangkani pamundhut saking Dimas Kardi. Mugi-mugi ing enjang menika tansah pinaringan karharjan rahayu wijeng kalis ing sambikala boten wonten alangan aral satunggal punapa nuwun matur nuwun. Menika napa sik iku kok kene. Kita undang menika nggih saking STSI dari Solo, seni tari Randy.
Menika menawi siang menika kakung, menawi dalu menika putri, menika menawi siang Randy. Nah, ayo daturke lagu Dadi Ati Swara Putri. Ya, iki aduh-aduh tak bayar 300.000 iki aja gawe kuciwaning para among rawuh sedaya. Monggo diaturke. Nul nggih menika kalista sesarengan kerja bareng kalian video syuting Trisnyo. Nggih menika ingkang mapan wonten Jalan Muhammad Jupri, langsung telepon nomor WA menawi ngersakaken putra-putripun ingkang badhe netepi darmaning sepuh mentas pitrusaken Kang Putri, monggo langsung kemawon campur saripun kalista. Menika padha kerja bareng menika sak paket murah meriah. Gambare yo bening, regane yo murah. Ayo. Dadi ati gak apal. Dadi ati pokoke engko tak bantu. Sesi Demang. Iki njaluk dadi ati. Tak buka teks sih. Buka teks jake sing kagungan dalem ki njaluk dadi ati swara wedok yen dibantu Mbak Lulu. Menika menawi madosi Randy yen dalu wonten karbosi, Mas. Macake wah nganggo rambut dawa jan ayu. Nggih dibantu Mbak Lulu ya dadi ati. Kok dari bosi to, Bos? Nggih sugeng siang sedaya Bapak-bapak Kang Witi ringgit pari nganti paripurna. Sekalian campur sari kalista pimpinanipun Bapak Jolegok. Dalem. Sak senenge Bu. Niki Ya iso lanang ya iso wedok. Nek kene lanang, lek kene wedok, Bu. Lho gak ketok. Lek kene kan ra ketok lho, lek kene ketok raine. Ayo. Monggo Bu derek. Hati-hati Swara Putri ya. Panyuwun saking Mas Pandu. Ya. Nyuwun dibawani kula Mbak Lulu. Monggo dibaturi jenengan sing bawa kula sing. Nggih, monggo Ya, to. dibawani Sekali-kali bawa, Mbak. Gak woyo-woyo terus. Monggo Bu. Monggo to Mbak Lulu dikonconi. Adike diwarai sik. Mriki. Jenengan sing bawa kula sing langgam. Gegarane wong akrami. Bacotke Mbak Lulu, Swara Putri apa wedok? Tak artekne sik. Nuwun sewu Bapak Ibu nggih, menika jejodohan menika mboten bagus lan sugih lan bondone akeh. Namung ana ing ati pawitane. Ayo. Mercone jeblos, Pak. Ayo Mas Redi. Nggih jenengan mulih, kula mungkin sing langgam. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
Kulo Mbak. Nek salah diwarai Mbak nggih. Sik Mbak. Sing kaya ngopo wong nyatane kalau sabret Jogja Solo Jogja Solo kan wis anyar gandro sande malahan kontresno monggo kan Mas Orone ya. Ah ya. Rina wangi luhur kebutit Jogja Solo Matur sangat monggo. Jogja Solo Mas Ya.
tadi kaya Matur sembah Nggih matur nuwun, suwun. Matur Mbah, monggo wedal kula aturaken Bapak Mudin Turyanto wedal kasumanggaaken. Oh di anu sik Pung, ayo diponggang. Ya oke, terima kasih khususnya kepada tamu pengantin Kombyong Putri dari Panampu. Dipersilahkan ambil tempat duduk masing-masing dan dipersilahkan duduk karena acara perkawinan sudah selesai kemarin. Ini tinggal acara hiburan. Terima kasih Bapak Turyanto, monggo. Cek, cek, cek. Terima kasih kepada Bapak MC yang telah memberikan waktu kepada saya. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin.
Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan rabbi shrah li wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Shadaqallahul azim. Yang terhormat keluarga besar mempelai putri, keluarga besar Bapak Samsudin almarhum, Ibu Hanafiah beserta rombongan yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terhormat para alim dan para ulama, para ustadz dan para kiai yang kita tunggu petuah-petuah kebaikannya. Tidak lupa yang terhormat kepada para bini sepuh, sesepuh beserta tokoh masyarakat di wilayah Jalan Tinumbu 142I yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lupa yang terhormat kepada Bapak Ketua RT beserta Bapak Ketua RW di wilayah Jalan Tinumbu yang dirahmati Allah. Dan tidak lupa para hadirin, para tamu undangan yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus adik-adik Karang Taruna yang insya Allah yang kami banggakan dan kami cintai. Di kesempatan siang ini marilah kita sama-sama panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, hidayah dan karunia-Nya, sehingga pada kesempatan kali ini tepatnya pada hari Jumat 13 Desember 2019 kita sekalian masih diberikan kesempatan dan umur panjang untuk kumpul di acara resepsi keluarga besar Bapak Tamin Ibu Boyni dalam keadaan sehat walafiat, tiada aral suatu apapun. Yang selanjutnya sholawat beserta salam tetap kami limpahkan dan kami curahkan pada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah yang membawa rahmatan lil alamin, beliaulah yang menjadi uswatun hasanah, dan beliaulah yang kita tunggu-tunggu syafaat dan pertolongannya di hari yaumil kiamah. Amin. Dan yang selanjutnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, tidak berarti kami mengurangi rasa hormat pada para hadirin, terkhusus rombongan keluarga besar mempelai putri. Dengan kondisi yang seperti ini, sekali lagi bila mana kami berdiri di depan kita ada kekurangan dan ada kesalahan, kami hanya manusia biasa dan kami sadar kebenaran milik Allah, kesalahan milik kami pribadi, maka dari itu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan yang selanjutnya kami sebagai perwakilan dari keluarga besar Bapak Tamin Ibu Boyni sekeluarga yang pertama-tama menghaturkan selamat datang kepada rombongan mempelai putri dari keluarga besar Ibu Hanafiah Bapak Samsudin almarhum yang telah menyempatkan waktunya untuk hadir di acara resepsi pernikahan, acara resepsi ngunduh temanten, yaitu di kalangan wilayah Jawa ini. Mudah-mudahan pertemuan kali ini, pertemuan pada kesempatan siang ini membawakan barokah, dan putra dan putri kami yang telah menjalani prosesi ijab kabul mudah-mudahan selalu diberikan keberkahan, dijadikan keluarga yang sakinah, mawadah dan warohmah, dan ditumbuh kembangkan dengan insya Allah putra yang soleh dan solehah insya Allah, amin. Dan yang selanjutnya permohonan maaf dari keluarga Bapak Tamin Ibu Boyni kepada rombongan mempelai putri bila mana di dalam kami menyambut kedatangan ataupun di dalam kami menyediakan sarana atau tempat yang kurang berkenan Bapak Tamin Ibu Boyni keluarga, kami sebagai perwakilannya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan yang selanjutnya
permohonan maaf juga kepada para hadirin sekalian, terkhusus rombongan mempelai putri. Kami selanjutnya akan mengadakan yaitu acara adat istiadat, yaitu yang dinamakan pelepasan nazar, dan kami mohon maaf kepada para hadirin sekalian, terkhusus rombongan mempelai putri. Terpaksa di dalam kami melepas nazar dari keluarga besar Ibu Boyini atau Bapak Tamin, kami pakai bahasa Inggris atau bahasa Jawa saya. Jadi mungkin para hadirin sekalian tidak paham dengan arti apa yang saya sampaikan, tapi insya Allah niatnya hanya memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semua yang hadir di kesempatan siang ini, terkhusus keluarga besar mempelai putri dan keluarga Bapak Tamin, selalu mendapatkan rahmat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para pinisepuh sesepuh mewah haji sepuh ing lembah ing manah pun ing mamawas lebto ing pitutur ingkang dak kawula pundi mboten ateges ing mriki kawula nyicali toto trapsila awratipun kawula mundi dawuh ngemban wewas pangandikan saking pepundhen kula sepuh Bapak Tamin Ibu Boyini wonten kalenggahan kawula kinen ngaturaken menggah punapa ingkang dados wosing gati. Singkatipun ngengeti wedal kalenggahan insyaallah mboten dangu mangke sampun mlebet nggih menika waktu salat Jumat. Kawula hanamung sekedhik matur kula nyuwun dumateng para tamu undangan kakung Sumana Putri supados sanekseni punapa ingkang dados wosing gati wonten kalenggahan siang menika. Dene ing mriki sepindah malih kawula minangka sulih sarira menggah talanging basa pepundhen kula sepuh Bapak Tamin Ibu Boyini rikala ngajeng utawi jaman rumiyin. Bapak Tamin Ibu Boyini nggadahi pengunek-unek utawi pangandikan wonten telenging penggalih. Hambok bilih Bapak Tamin Ibu Boyini dipun paringi rezeki saking ngarsa dalem Allah, dipun paringi umur panjang. Hambok bilih ing sakmangke kagungan hajat mantu piyambakipun badhe nimbali nggih menika hadicara campur sari. Sakresnipun wonten kalenggahan siang menika Bapak Tamin Ibu Boyini sampun titi wanjenipun kagungan hajat mantu munduh temanten wonten kalenggahan ugi sampun nimbali kru campur sari New Kalista musik campur sanipun Indonesia ugi sampun nimbali kru syuting video syuting Sutresno ingkang gambaripun cerah reginipun mirah pramila langkung prayoginipun ing mriki enggal badhe nglajengaken menggah wosing gati saking pepundhen kula Bapak Tamin Ibu Boyini. Kula nyuwun kanthi kerawanipun Bapak Tamin Ibu Boyini supados majeng ing mriki ngrencangi kula badhe hamiwiti nglepas pangandikan utawi nglepas nazar punika. Para pinisepuh, para tamu undangan ingkang tuhu kula hormati, kersa nggih mengke para tamu undangan matur sareng-sareng kompak ngendika luar, ngoten saged nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Niatipun niat ingsun badhe ngluwari ujar panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Tamin Ibu Boyini rikala semanten Bapak Tamin Ibu Boyini kagungan pangandikan ambek bilih pinaringan yuswa panjang rezeki ingkang kathah melimpah ingkang halal tuwin berkah ambek bilih kagungan hajat mantu badhe nimbali campur sari. Sakresnipun wonten ing dinten Jumat Pahing Surya kaping 13 Desember 2019 Bapak Tamin Ibu Boyini sampun kaleksanan mantu nimbali campur sari New Kalista musik. Mugi-mugi sedaya pangandikan menika saged luar lebur, mboten ngantos utawi mboten kedadosan
jalma utang dewa mutangaken. Mugi rawe rantas malang putung lebur wonten ing dinten Jumat paing menika. Bismillahirrahmanirrahim. Go luar. Alhamdulillahirabbil alamin. Lebur ing dina pangestu. Rawe-rawe lantas malang-malang putur. Suradya lebur dening pangestu. Dan Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih pada para hadirin, para hadirat, tamu undangan terkhusus keluarga besar mempelai putri yang telah ikut serta yaitu memberikan amin. Mudah-mudahan Allah mengabulkan apa yang menjadi keinginan keluarga besar Bapak Taimin di dalam yaitu melepas nazar. Sekali lagi mudah-mudahan Allah mengabulkan apa yang menjadi keinginannya. Demikian yang bisa kami sampaikan, kurang dan lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Usikum wa nafsihi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu secukupnya kami kembalikan kepada Bapak pembawa acara. Terima kasih. Matur nuwun, matur nuwun. terima kasih kepada Bapak Mudin Toryanto yang telah memberi sambutan dan memberi doa berkah restu kepada kedua mempelai. Dan sekali lagi saya haturkan banyak terima kasih. Nun, salam sejahtera kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama kita mengucapkan puja dan puji syukur kehadrat Allah SWT bahwa kita di siang hari ini diberi sehat walafiat tak kurang suatu apa dan bisa berkumpul menghadiri acara yaitu pernikahan anak kami yang bagus, Arif Suwandi dengan Siti Fatimah yang telah saya kemarin. Semoga selalu dapat berkah dan barokah dari Allah SWT. Allahumma amin. Dan saya ucapkan khususnya kepada pengombyong pengantin putri, diperkenankan dan dipersilahkan untuk menikmati hidangan yang telah sedia. Dan bila jamuan dan hidangan dan tempat tidak memungkinkan dan kurang berkenan di hati, saya sebagai wakil dari tuan rumah mohon maaf yang sebesar-besarnya. Allahumma amin. Dan ini akan sebelum sholat Jumat akan kita hibur lagu Bugis dulu, permintaan dari Bang Udin Balo Lipa dan Syahdu dan kerinduan permintaan dari kru temanten putri dari Penampu. Terima kasih. Lagu Bugis dulu. Ayo Mbak Lulu duet diaturkan kepada pengombyong pengantin putri. Semoga lagu ini dapat berkah dan barokah dari Allah SWT dan sambil menikmati hidangan yang telah tersedia. Balok Lipa, ada 3 permintaan dari spesial lagu ini buat pengombyong pengantin putri khususnya. Dan selamat mendengarkan dan sambil menikmati hidangan yang telah tersedia. Masih bersama Iya, masih bersama Kalista dan kerja bareng sama video syuting Tris Neo. Oke. Hatiku engkamu tudang boti
Riolo mataku. Bendengi wiseng meneng mapoci baloli pakmi riwulana mopa nadeto sirampe nadeto sirampe. Asik bersama New Kalista asik bro. Hey. Ayo Mbak Lulu duet Ria. Besi parodanu riwatu siolota aku lenaro andri musolangi hatiku. Ale madu kuatane bedeni wismen mapoci bali pani riwulana mopa nadeto sirampe nadeto sirampe. You Kalista Kalista bro. Kesiparo adamu riwat siolota aku lainaro andi musolangi atingku. Kesiparo adamu riwat siolota aku lenaro andri musolangi hatiku. Untuk alaya aduh kau terlari lemu senyawamu andi musolangi hatiku. Engkau mutu dan putih riolo mataku. Dewi senimang mapoci balo lipami rembulan namopa najitu sirampi najitu sirampi. Iya oke, terima kasih pada Bapak Ibu sekalian saudaraku yang sangat saya hormati, khususnya dari pengombyong pengantin putri dipersilahkan makan dan menikmati dengan telah tersedia. Semoga lagu ini membawa kelezatan makanan yang telah tersedia. Allahumma amin. Dan nanti selesai makan, ibu-ibu dipersilahkan kalau mau menyumbang lagu. Sebelum sholat Jumat masih permintaan satu lagu lagi, buah lagu Kerinduan, dan dihadirkan bersama Mbak Rika. Ya, sebelum sholat Jumat masih ada satu buah lagu. Tadi 3 buah lagu sebetulnya karena berhubung waktu mungkin karena hari Jumat, dan ini untuk mengisi waktu dulu. Dan pada Bapak hadirin sekalian, para ibu tamu undangan yang berbahagia, dipersilakan menikmati hidangan. Kalau mau tambah lagi tidak apa-apa untuk menjalin persilaturahman. Semoga kita cuma bukan sampai di sini. Nanti selanjutnya insya Allah akan menjalin silaturahmi lebih akrab lagi. Allahumma amin. Ya. Ayo, Kerinduan spesial buat permintaan request dari pengombyong Temanten Putri, khususnya dari kota Penampung dan Makassar, Sulawesi Selatan.
akan dibagikan vokalis kita dari kota Jawa Tengah, Wonogiri. Ya, ini asli Wonogiri, Slogo Himo. Ya, lagi panen jeruk. Yo, iya. Ayo, bertiga duet semua. Lalu berdiri juga permintaan dari Mas Karti, lagunya berdiri Mbak Lulu. Ayo, yo. Betapa hatiku pada dirimu, Pada diriku sayang. duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu, lincah manja kasihmu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Ya, Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. asik bro. Goyang-goyang sambalo. Hey, hey, hey. Goyang asik. Hey, hey. Gelisah Hati gelisah sejak kepergian sayang, tak sabar. hati tak sabar menanti kedatanganmu. Tabahkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Bersama studio video syuting Besnio, sesarangan campur sari kondang nyo Kalista, asik bro. Goyang, hey, hey, hey.
sabarkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Terima kasih. Iya, karena tadi permintaan satu persatu dari Gusnya Pengobiyong Paten Putri dari Kota Makassar yang bertempat tinggal di Jalan Penampu. Terima kasih saya aturkan kepada panjenengan semua. Dan sambil menikmati yang telah sedia, mungkin ibu mau nyumbangkan lagu, bu, ayo dipersilahkan. Daripada di rumah cuma karaoke di kamar mandi, nah ini bisa. Kayaknya ibu mau nyumbang lagu, dipersilahkan. Ini acara bebas ibu. Alhamdulillah kemarin pernikahan sudah selesai dengan selamat dan berbahagia. Semoga selamat sampai dunia wal akhirah, jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin ya. Semoga cepat diberi momongan, bu ya, amin. Kalau laki-laki jadi anak yang soleh, kalau perempuan jadi anak yang solehah, Allahumma amin. Mungkin ibu mau nyumbang lagu dengan lagu yang bernuansa dangdut, ibu tidak, atau request saja? Oh, tenang iseng tenang apa menjo. Ayo Mbak Lulu diaturkan lagu Bugis lagi. Tadi 3 lagu perbuatan, dan sebelum sholat Jumat dimulai kita masih ada waktu dulu untuk menghibur para tamu semua, dan semoga di siang hari selalu mendapat berkah Allah dari Allah SWT. Semoga nanti di akhirat kita umat Allah SWT surga semua yang hadir di siang hari ini. Allahumma amin. Ayo. Nanti kita juga membawa penyanyi dari luar negeri, bu, itu dari Barat Torres, ada dari Perancis. Jadi lagunya Barat semua itu lengkap, iya, yo. Masih bersamanya Kalista.
terima kasih. Oh, belum aja jam 12, baru jam 11.32. Masih kita bersama. Kita bercari, ayo Dek berdiri untuk menghibur para hadirin sekalian dulu. Ini perkenalan dari Barat ini. Ya, lagunya apa? Lagu Barat, mundur alon-alon. Ya, bahasa Inggris Bu. Ya, mundur alon-alon bahasa Inggris. Akan dinyanyikan adik kita yang dari kota Perancis. Iya, digoyang enggak bawa Dek? Spesial. Iya. Ya, makasih Bos. Makasih juga, iya. Mundur Lagu Barat, alon-alon. mundur alon-alon. Oke. Bersama Kalista, kerja bareng video syuting Trisnyo. Semoga di siang hari ini mendapat berkah dan bareng ada lo saudara sehingga lancar acara semua sampai selesai. Terima kasih Kalista. Lagu Barat. Aku ngalah dudu mergo aku wis rasayang. Aku mundur dudu mergo tresnoku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arep kae. Aku menjar alang-alang mergo sadar aku sapa mong digoleki pas hatimu perih. Aku menjar alang-alang mergo sadar aku sapa mong dibutuhna pas hatimu larang. Bersama Kalista. Oh ah, oh eh. Oh ah, oh eh. Hey, Aku hey. malah dudu mergo aku Hey, serasa. hey, ya, oh ah, oh eh. Aku mundur dudu mergo tresnoku wis ilang. Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arep kae. Yo, yo, yo. Aku menjar alang-alang mergo sadar aku sapa mong digoleki pas hatimu perih. Aku menjar alang-alang mergo sadar aku sapa mong dibutuhna pas hatimu larang. Kalista. Kalista, bro. Aku ngalah dudu mergo aku Terima kasih banyak-banyak hadir dan selamat jalan, selamat berpulang. Semoga selamat sampai tujuan, tidak ada halangan suatu apapun dan bertemu keluarga kembali. Terima kasih saya haturkan banyak-banyak dari keluarga Mas Tamin dan Ibu Boyni. sadar aku sapa John. dibutuhna pas hatimu larang. Aku mundur alang-alang mergo sadar aku sapa mong digoleki pas hatimu perih. Aku menjar
nggih amung nderekaken sugeng kundur mugi-mugi ing sak margi-margi tansah pirangan reluwijeng lir ing Puspita lir sami kala mboten wonten alangan salah satu kala punapa lan ugi kepanggih putra wayah sak sawang-sawang wonten dalemipun dan juga selamat jalan semoga selamat sampai tujuan sampai bertemu keluarga di rumah kembali Allahumma amin dan saya aturkan banyak-banyak terima kasih saya khususnya dari keluarga Bopo Tamin dan sekarang Ibu Bo sinten Mas Bo ini saya aturkan banyak-banyak terima kasih berhubung waktu sudah sholat Jumat kita istirahat sejenak nanti akan disambung kembali terima kasih saya aturkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om Nopi, tarik dong. Asik. Merah itu, oh membakar hatiku, bekas bibirku, membuatku bertanya, apakah engkau mengkhianati cinta? Adalah APS Fuji. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan dengan siapa? Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada.
Bomber, bombong bersatu, hidup bomber. Bomber siap digoyang, bomber siap berdangdut. Oke, langsung saja, kagak usah banyak bicara. Aktor kondang Jawa Timur yang Anda tunggu-tunggu, juga yang Anda nanti-nanti ya, yang punya suara merdu, kasetnya sudah beredar di seluruh persada Nusantara. Ada Ramayana, ada Mike Pro Shooting, juga ada Bomber Gary Mahesa Jupala. Selamat siang semuanya, Bomber Community. Kita saksikan buat dan semuanya, kita goyang lagi bareng Jupala Payo.
Bombor! Hidup Bombor!
Cek satu cek cek cek. Wah, marem ngene iki khusus MC iki mek iki Mat. Marem ini ora kesel nang cangkem. Cek. Nuli nggih matur sangat dhateng para rawuh para tamu kakung miwah putri. Menika badhe kawula ajengaken malih tasih serangan campur sari New Kalista. Ingkang dipun pakarsani dening Kang Mas Bangjo menika kerja bareng kalian video syuting Tresnio. Menika ingkang badhe akan keluarga wonten Jawi langsung ketik YouTube. Tresnio mangke sampun muncul nanging kedah wonten kuotane. Kedah wonten kuotane nggih. Langsung ketik YouTube Tresnio video syuting. Mangke sampun saged muncul wonten acara siang punika wonten dalemipun Bobotamin sekalian Ibu ini. Maturun sasadèripun nggih menika kangge netepi wajib netepi dermal sepuh mentas pitulus putra menika nggih menika Arif Suwandi Jinantu Kromo kalian Siti Fatimah menika Arif Suprato putra saking Bapak Tamin sekalian Ibu ini lan ugi Daud kalian Siti Fatimah putri saking Ibu Hanafiah lan Bapak Syamsuddin almarhum. Matur saderipun sak mangke kala badhe terusipun wonten ngarsa panjenengan sedaya awak bilih sak mangke kirang nuju prono kirang penggalipun panjenengan kirang Subasita kula sak rombongan sak kadang nyuwun diagung panjenengan sami ingkang abuk. Nggih menika kangge nampi dawuh menika wonten pamundhut saking Bapak ingkang kagungan gati nggih menika Bapak Tamin ngersakaken lagu Sriuning Andande Lumut lan Podang Kuning. Ayo Dek dulu datur kesik Sriuning Mustika Tuban. Kagem para kadang-kadang para rawuh para lenggah menika sugeng lelenggan sasinambi layaleh midhangetaken campur sari Kalista. Marak sowan ngabjantara wonten karsa panjenengan sedaya. Sak mangke nggih wonten pesindian saking Kutha Wonogiri, Wuryantara, Jangli. Nggih menika Mbak Prapti. Sak mangke badhe kula aturaken nggih jumeneng kersane ngangge regengaken swasana minyak seping swasana saged regeng sak mangke. Ayo Nduk Sriuning daturke minangkani panyuwun ingkang kagungan gati, ingkang kagungan dalem nggih menika Bapak Tamin lan Ibu. Mugi saged kangge campi saya wonten ing siang rika kalenggan menika. Nuwun matur suwun sugeng mirsani, sugeng midhangetaken. Ayo iya Sriuning asik yo coket yo coket yo coket yo coket ayo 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 asik ya monggo diajeng Mustika Tresno Lana Sapoyo Parate oe yo oe yo Marang Raden Wiratmoyo ingkang pranto namtur Rante Randy joget
ngene nduk Lulu. Pripun, Kang Cahayu Mas? gandeng bobotamen sak keluarga kuwi diunek-unek nadar. Oh, Wis kelakon muga-muga ditebihne lir ing rubeda kalis lir ing sampikala. Muga tansah pinaringan rahayu lijeng sak margi-margi manggihi rahayu lahri wijeng siang panraning ratri boten wonten alangan satunggal sawiji punapa ingkang kala suwun. Nggih. Nah. Yo! Sesarengan campur sari New Kalista. Sesarengan kerja bareng video syuting. Rio. Ho aho e. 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 Yuk Kalista. Yoke yuk. Yuk ya. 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 Ha e. Matur sembah nuwun menika ingkang panyuwun menangkani panyuwun kala wau menika ingkang hamengku gati inggih menika kagungan dalem ingkang wabil hajat wabil khusus menika Bapak Tamen saling Ibu Bo ini mugi-mugi tansah pinaring rayu wijeng ing sampikala sang pantrane ratri mboten namung elan sadan poin ingkang kalwesun nuwun matur suwun menika lajeng Mas Karno niku lagu Podang Kuning. Ayo daterke masukino kalian Mbak Eka Sanjaya. Oh Erika, ya maaf salah harap diralat dulu. Spesial buat Kang Mas Soekarno kalian Mas Anto ingkang saking Wuryantara Wonogiri Gunung Kidul Semarang kali ini kandel Wonogiri Gunung Kidul. Nggih. So sak rumbungan sak kadang prakaca kabeh badhe toslipun menika Podang Kuning. Ayo Mbak Erika menika menangkani panjuwun saking Mas Karno sekalian Mas Anto mangke ingkang kagungan dalem menika tesih wonten setunggal ande-ande lumut nggih kalwaturaken satunggal buka saji mugi saged kawula aturaken dumateng panjenengan sadaya. Nuwun matur suwun. Sepira malih sugeng rawuh para tamu, sumangga kala trilenggah ingkang sekeca ingkang badhe dina swanten nggih langsung kemawon jumeneng wonten ngarsa panjenengan Bangjo mangke saged kalipur kangge miyak sepi ing swasana saged ngregakan kansa sesarengan campur sari kalista. Nuwun matur suwun. Bulet kemet, mek putih dihidupkan, mek putih.
ning omah wis ora krasa Ora krasa yoran goleki sing tak sayang mubeng mubeng mider anggon goleki ora krasa esuk awak ati wengi Emang yen nganti kekiwan liyan tak sawang mencot tempang kegancanan tak nindik sangka kadoan sarwa ngoceh dhewean ngale pocong juk tak suwun mbok aja ngece ing agawe pikirku gombeng seret ireng tak sawang katon manise ipo bunga yen lakon nyandek selirane ora bakal tiku kekiwan liyan yen si podang andut ati kepranan narana dong atiku sansaya rodo kasaran niso anggo puting kalbu Yo. Islam Alista esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran goleki sing tak sayang mubeng mitur anggon goleki ora krasa esuk awak ati Emang yen aku kekilan liyan tak sawang mencok ning empang kegancanan tak rindik sangka kadoan sarwa ngoceh dhewean potongan sing Elokai asuwon mbok aja ngece Podang kuning agawe pikirku gombeng seret ireng tak sawang katon manise ipo bunga yen lakon nyanding selirane ora bakal atiku kekiwan liyan yen si podang andut ati kepranan narana dong atiku sansaya rodo kasaran iso antong kuluting kalbu terus mbah nuwun ugi dhumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang sampun lenggan wonten mriki kalodhangan sang menika kula tansah ngaturaken matur sanget kelawan panjenengan ingkang sampun paring donga berkah sapangestu dhumateng pinanganten kekalih mugi-mugi dadosna keluarga ing sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin arrobil alamin. Menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rawuh para tamu ingkang badhe kersa tunas wonten sumangkaken langsung kemawon jumeneng. Oh, menawi dereng menika
Nembalatur dumateng panjenenganipun ingkang kinasih nggih menika Bapak Ibu Suprapti. Monggo kula aturi jumeneng menika nggih seniman wiranggana saking Kutha Wonogiri. Monggo menika kula aturi ngangge miyak sepi ing sasana saged regeng dumateng panjenengan daya matur sanget. Nggih Mbak Prapti, oh piyayine isih enom telah tak celuk Bu. Patute Mbak iki. Ngeteraken juga jiang Mbak Prapti. Nggih, menika kangge miyak sepi ing swasana Mbak Prapti ngersake lelagon napa menika? Oh nggih, sekedap ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Selamat siang saya ucapkan kepada seluruh tamu undangan. Sebelum nggih, lagu, saya ucapkan dulu untuk Tole Arif, selamat menempuh hidup baru ya, dengan Tole Arif. istri. Semoga menjadi keluarga yang samawa. Amin. Samawa itu sakinah, mawadah, warahmah. Doanya Mbak Prati semoga Tuhan mengabulkan ya. Allahumma amin. Ya. Ngersakne menika langgam wuyung. Oh langgam wuyung. Katur dhumateng panjenengan para tamu nggih. Wuyung, menika diseragenipun apa dialuske? Dialuske mawon. Oh, alus. Yeah. Kagem sedaya sederek keluarga besar saking Jawi menika langgam wuyung. Langgam wuyung, nggih. Sumangga. Mas Rahmat Sugeng lenggah. Pangapunten Pak Li menika nggih. Sampun radi kesupen. Amargi lami wonten Makassar. Oh, nggih, tapi luar biasa suarane nggih. Sae nggih, monggo diaturke mlih nggih.
Mas Jackmania, selamat datang. Terima kasih doa restunya. Sing sayo sing rukun. Terus menikah? Apa mboten napa-napa kira eling. Ndodhoku semua. Mengkerin Mbak Prapti, wah suarane iki cara latihan menahno endah galer. Menika jane niku seni ampun dilalekne, nguri-uri seni budaya Mbak Prapti menika mbok bilih sak mangke badhe pengin melih nglajengaken latihan menika tendalipun Kalista. Menika siap niki nggih nembe anyar-anyar kula latih alhamdulillah pun saged. Nggih mengke poleng mawon. Nggih meniki. Mau pelaturi melih monggo sak elinge napa kalih nggih ngregan sasa melih. Tanduk alit mengke Mbak Prapti monggo napa melih ngersake napa? Dangdut mawon. Nggih dangdut monggo, heeh. Kandas oh ya. Oh nggih kalih kula mboten napa-napa. Pas kandas ya, heeh. Diketik sik, ketik sik kandas. Nggon. Ndi kandas ya. Nuwun sewu nika Mbak Prapti luar biasa suarane. Jan aku eling jaman ning Wonogiri Slogo Himo. Senajan urip nek gunung tapi uripe mulya. Nggih menika. Kandas spesial buat siapa Mbak Prapti? Pengantin atau buat tamu? Ampun. Oh jangan kalau nanti pengantin kandas, jangan. Sekedar lagu menika. Oh sekedar lagu kemawon kagem Mas Kardi mawon apa Mas Pandu. Sekarsane kandas kali Mbak Gini ya. Oh menika tur dhumateng Mas Karto ugi Mas Antok nggih ibu-ibu sing wonten dapur nggih menika badhe ngaturaken kandas endi mau. Nggih.
Oke, para tamu semua, hadirin sekalian yang saya hormati, Jackmania dipersilahkan duduk. Bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang kurasakan. Bila saja kau tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Asik. Asik. Sesar kian mendera, akhir semua cerita. Ini kita berdua, itu kenyataannya. Bila saja kau tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Bila terlarang kita untuk saling mencinta. Asik. Bersama Kalista, vokal dari Kota Wonogiri, Mbak Sue Prapti. Asik. Bersama Erika. Ayo. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Bila terlarang kita untuk saling mencinta. Matur suwun. Tanduk alit meleh Mbak Prapti. Mangke malih. Oh mangke malih nggih. Matur sembah nuwun ngaturaken piyambak malih sugeng para tamu menika Mbak Suprapti nderek ngregaken swasana wonten ing siang menika jumbuh kalih swasananipun. Alhamdulillah suaranipun jan maknyus. Monggo menika tasih panyuwun saking kang kagungan dalem menika ande lumut. Tapi sebelum ande lumut, permintaan dari Mbak Erika, Mbak Era minta lagu Apa Salahku Kemasukan Setan, spesial buat Mbak Dewi Puspitasari. Oke, masih bersama Jackmania yang terkenal gilingannya di Pasar Terong. Bakso Jackmania yang luar biasa sudah kondang kaloko. Terima kasih atas permintaannya hadirin sekalian. Lagunya Apa Salahku. Oke, masih bersama Campur Sari Kalista. Kerja bareng bersama video syuting Tresnio. Oke. Yo. Aku percaya kamu, tapi lagi-lagi kau bohongiku. Kau telah tipu aku. Aku menyayangi
tapi lagi-lagi kau sakitiku, kau telah hianatiku. Apa
lebur krungu suarane bit motor rame-rame satengahing dalan gedhe dampya-dampya rojeng padha asesuran tata rojeng rombongan cecok ngebut apa tanpa tunggu ora endon ning bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut iso agawe bupati matur suwun Nggih, sembah matur nuwun teman-temanipun Kang Mas Jimo ingkang sampun kapiyarsa paring dina swanten kota sangat raken matur sangat nggih menika hambuk blenderaken sugeng kondur mugi tansah pinaringan karaharjan lir ing sami kala sang pantone ratri mboten wonten alangan satunggal punika kala suwun nggih matur suwun nggih menika pun paring rejeki sembah suwun 200.000 alhamdulillah mugi-mugi lemah-lemah teles sing kuasa sing bales nggih menika netepi dharma yang sepuh metas pitulus menika Kang putra panjenenganipun Bapak Tamen dan Ibu bo ini mugi tansah pinanung mrujeng lir ing sami kala ugi muga-muga sak mangke datosna keluarga ingkang soleh ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin ndang diparingi momongan nggih matur nuwun Mas Mardi sampun sowan menika paring donga pangestu mugi saged datosna kawuningan wonten ing sonten menika ayo nduk nyambut gawe mau sing kagungan dalem njaluk lagu ande-ande lumut menika badhe kaloteraken dumateng Bapak ingkang kula hormati Bapak ingkang kinurmatan ingkang hamengku gati menika Bapak Tamin sekalian Ibu ande-ande lumut spesial buat ingkang kagungan dalem ande-ande lumut nggih monggo dipunaturaken sepeda malih ngaturaken sugeng lelenggahan sugeng siang para tamu kakung miwah putri ingkang sampun lenggah menika kulatur windar sak wontenipun dawuh menawi kedaharan kirang nuju prana kula sesulih dumateng panjenengan Bapak Tamin ngaturaken agunging samudra panjenengan sami matur suwun ayo iki diaturke ingkang hamengku gati nduk ande-ande lumut maka saya suwe saya sore saya gayeng menika Mas Widodo ajeng duet kalian Mbak Erika ya sing penting bojone aja cemburu iki gur kanggo nglipur ati genawet enom ya nduk puji satu tetap satu sing nang omah sing penting ora digobali ya ya enggak siap ande-ande lumut Atur kakang tuan rumah iya hei asik hei ayo nuwun kabegatosanipun kok boleh para rawuh para enggak monggo ngesake dhewean sak wontenipun iya nduk Si ande iya nduk cah ayu anak putri gang-gang gayi putri nengger sing ayu rupane kelenting ijo iku kang dadi asmane dosipun kula mboten purun diwarai dosipun kula mboten medun nadyan ayu sisane siyuyu kangkang yo temuruna ana aku gak dosipun kula mboten purun dosipun kula mboten mundhun nadyan ayu sisane si yu kakang iya nduk
campur sari Kalista. ana putri gaung-gaung putri ningkian sing ayu rupane klenteng biru iku kan dadi asmane. Aduh sibu Iya le kula mboten purun. apa le Aduh sibu piye le kula mboten modun. apa le Nadyan ayu sisane si yu kahangga. Ya ho aho ejo. Iya nduk ya. Aduh sibu kula sampun purun. Aduh sibu kula datan purun. Senajan Allah mungkin wis dadi jodohku. Senajan Allah kok kang dadi jodohmu. Ja. Nggih. Nuli nggih matur sangat sembah suwun matur suwun menika minangkani pamundhut saking Kang Gagungan Dalem ingkang hamengku gati nggih menika Bapak Tamin Sri Bu ini. Matur suwun sanget menika sonten menika saged regeng ing swasana, saged gayeng lan saged sumringah guyub lan rukun. Matur suwun sanget. Ngaturaken sedaya malih juga ngrawuh para tamu ingkang wonten palenggan siang menika kula aturi dhahar sak wontenipun mbok bilih daharan saha papan panggenan kirang nuju prana saha kirang rasa rengane panjenengan kula sulih sareng dumateng panan dalem menika Bapak Tamin nyuwun agunging samudra panjenengan sami. Nggih menika satunggal mbaka sawiji sampun kula aturaken dumateng panjenengan menika wonten panyuwun saking Bapak Widodo menika lali janjine. Ayo Mbak Erika diaturke dumateng kalian Bang Jo. Spesial buat para tamu dengan semua. Semoga berbahagia selalu di hari ini dan dapat berkah dari Allah SWT dan pamer bojo. Iki ngene, Dok. Yang dibanterke mikile siji. Gandeng iki wis Mas Pandu wis ngeki kode terus lali janjine dipending sik pamer bojo duit berdiri semua hoa diaturke cendol dawet ya. Ini lagu spesial, lagu yang terbaru terpopuler, sudah terkenal pelosok-pelosok desa sampai kota sampai entot jeret sudah tahu semua. Iya. Mek satu dua kemet mek putih asik. Oh aho cendol dawet penyanyi berdiri semua. Ayo dong pegang meknya semua. Mau gawe laraku pamit bojo anyarnya statusmu Kalista. pengen nyawa sedelong lai wis omot tenang ganti
dawet dawet Cendol cendol dawet dawet Cendol cendol dawet dawet cendol dawet seger Piro? 500-an Terus? nggak pakai mangkok Ciro lupa terima ada pitualu Tak sintang hilang Cinta sayang hilang Cinta sayang hilang Seru lolo jong Oh ahoy dudu lambi anyar sing ning jero lemariku nang bojo anyar sing mbok pamer ning aku wangi mawar sing tak sawangan ning mripatku nang kowe lali ninggali wong kaya Randedet randeyang Randedet randeyang Randedet randeyang Rewe lani ser Reaja ada Nyarengku Jaga dulu mbak Citra janji baik-baik kowe nganti sprene suwene lulung nangis batinku Grandas sureku Olas kebes netesan lo cendol jawet Cendol dawet Cendol dawet Cendol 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 dawet seger 500-an Gak pakai kembang Ciro lupa terima ada pitualu Daging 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 Seru lolo jong Juga bisa oh ahoy Duduk lambe anyar sing ning jero lemariku Nanging bojo anyar sing mbok pamer dening aku oh ahoy Dudu wangi mawar sing ning jero mripatku Nanging kowe teko nglarani wong kaya aku Ning opo aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning aku Ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning aku bersama New Kalista. Lalu nggih sebuah martur menika mau kalau mau minangkani panuwun saking Dimas Pandu. Dimas Pandu sing ganteng dhewe sing wis dadi RT neng Kandia. Iya. Menika Mas Widodo nggih badhe duet kalian vokal kula menika. Monggo Mas Dodo menika Mas Dodo mau. Nek mboten Mas Dodo nggih sinten perwakilan saged ya. Monggo Mbak Puji. Pokok iki MC cerutak terus gandok iki. Mbak Puji badhe ngersake lagu napa request? Mboten, mboten sinten mawon ingkang badhe request? Monggo langsung kemawon. Napa Mas lagune? Memori berkasih. Memori berkasih. Ya. Memori berkasih akan kita hadirkan bersama Mas Sutris. Ya, memori berkasih Bung, langsung saja dikepuk supaya musik ini lancar nanti ditanggap lagi. Sebelum malih ngaturaken sugeng para rawuh para kakung Putri ingkang sampun wonten kalegan rikala dengan sang menika kula tansah matur saged dhateng panjenengan ingkang sampun paring berkah pangestu lan temanten pirang kalih mugi punang pinanganten kalih saged dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Napa Mas Pandu? Wis ora usah disawer ora apa-apa. Oh sesedeman sih iya. Wah sawerane 100.000 alhamdulillah. Muga-muga diparingi berkah saha pangestu. Muga-muga dilancarke rezekine, dipanjangke yuswane. Wah dilimpahke rezekine Allahumma amin. Iki dianu kok cedak ganti syutingane. Di syuting madhep rene nduk ya.
Semoga 100.000 sudah sauran. Pengumuman sauran sudah dapat 1.720.000 rupiah. Alhamdulillah, sebagian nanti untuk yatim piatu yang tidak ada bapak mamak nanti akan saya kasih. Kebetulan Bang Jo tidak ada mamak dan bapaknya, nanti saya ambil sendiri. Ayo dok, sesi deman spesial buat Mbak Ginem ya, ingkang wonten dalam sekali Mas Pandu. Sing nyanyi Mbak Lulu Lolo. Iya. Lulu Lolo akan menyanyikan sesi deman. Terima kasih, thank you very much. Ya, iki anak ekone, wah mantep. Pokoknya diragati tenan niki sound sistemnya. Dan laris manis Tanjung Kimpul, rezeki habis duitnya ngumpul. Nah. Masukin no, monggo. Ndi masukin no mau sesi deman dari karo. Mbak Randy Ronggolawe. Ayo Mbak, main Mbak ya. Ini kenalkan juga kalau malam cari di Karbosi. Namanya Randy kalau malam. Kalau siang Ringo. Ya. Ini adalah dua jurus. Ayo ya.
Bar iki capek gunung. Oh nggih. Kuwae are. Ore pon kota kati. Sampun katur Kang Mes. Nuli nggih matur sangat menika kagem panjenenganipun Dimas Pandu, matur sangat sampun paring rezeki 100.000 lemah-lemah terus semoga sing basa sing bales, muga-muga dodole laris, diparingi panjang yuswa, dilimpahke rezekine. Allahumma amin. Ini juga Mas Telo 100.000 minta lagu Capek Gunung karo Tali Kotang. Oh nggih. Capek Gunung dibawani mboten Mas? Oh dibawani ya, bawani tintingane. Nah, tak dijenggleng ya. Saben bengi nyawang konang. Mbak Lulu nyambut gawe pokoke kowe tak job terus kowe nggih semangat karo Dang Jo Kalista. Pokoke tak jak amplope tak dobel. Ayo nduk iki disotengke kancaku pengen ngerti campur sari Kalista. Aja dipadani sik iki. Saben bengi nyawang konang keprokane mantep kok amplope tak tambahi kaya sanajan karo dulur dhewe tanggapane ya dikai murah. Amin. Dadi rezeki sithik nambah pas seduluran. Ya, wi contone wong mergawe. Ya. Omong karo jano kuning tak gentung-gentung Mantap. ya mantep marem kembang wae weton gunung Jan Pacita sarwi dulurku lanang kae Mas Joyo ya alhamdulillah wis sowan maringi berkah pangestu. Muga-muga ya le ya matur suwun kok dilimpahke rezekimu le ya, muga-muga kebaikan panjenengan dibales ingkang Allah Subhanahu wa taala, jaminannya surga. Yang penting dari rumah nawa itu wuduan niat itu becik marang paseduluran. Napa Mas di amplop iki? Alhamdulillah rezekine agek gelem 100.000 meneh. Matur suwun Mas nggih. Oleh wong wingi ya bar nanggap campur sari jenenge sapa lah ya? Pak Yatno. Pak Yatno aku ya ditanggap wingi matur nuwun tanggapan tak tokke montor Mas. Alhamdulillah langsung montor bitanyar iki rezeki berkah aku nyetater jret Mas Yatno. Wah alhamdulillah matur suwun Mas nggih. Heeh pokoke seduluran tambah rapet tambah sedulur guyub rukun. Ya matur suwun Mbake sekecak kejenggah Kang Mas iki dulur lanang. Mas Parno ngaturaken jenggah Mas Parno nggih. Bu ngaturaken jenggah nggih. Tekan ngendi iki mau Lulu? Iki 100.000 neh lewung. Panas udan. Yo sampean Kang. Iki meh iki udan lho Mas. Ki lho 100.000 neh. Alhamdulillah. Saweran alhamdulillah rezekine melimpah 700.000. Bar panas udan. Panas udan dipanasi. panas
iki bokongmu ki gedene ram silet tok sak amben ki endah iki kan. Endah sing duwe marme. Deledek. Deledek. Mas Joyo, bokonge Mbak Lulu ki 2 ember iki. Halah. Ayo, dirioke. Iya. Ya, yuk Kalista. Ya, ayo. Jan gayeng tenan tenan ya. Stop kesel masake heeh. Apa tekan ngendi mau? Keselerno tak nyanyikke. Oh, mau lulu ding ya, njaluke. Nggih, langsung nggih. Ya. Dek jaman raja. Langsung nggih, Mas nggih. Suara lanange Bang Jo ya. Dek jaman raja. Dek jaman raja. Yo kelingan anak lanang. Bel godal kandel biyen tak open. Adeng saiki ana ajarene wis menang. Keturutan sing digadang gombal kamu biyen ninggal janji. Adeng saiki apa lali. Iki mau sing njaluk sapa ta iki? Iki mau sing njaluk Pak De ndi to? Pak De. Pak De iki ya. Ae lho. Lali jenenge Pak De. Liya apa sapa mah? Aku diplek ngono. Syukur bisa nyawang. Mriki Pak De. Gunung desa sing njaluk ning apa Cis? Dadi rejo. Gombal kamu. Dene ora ilang. Monggo Pak De. Gone padha lara lapo. Yo. Monggo De. Ayo De.
Suwung Mbak Lulu. Omahe suwung dolungan ning ndi, Mas? Dolungan ning sawah nandur pari. Oh, heeh. Syukur bisa nyawang. Syukur bisa desa. Dadi rejo. Gombal kamu. Dene ora ilang. Gone padha Gonggon matur sanget menika minangkani payun saking Mas Sulyo kula wau matur sanget. Isih siji apa mau meneh? Wes iki nyanyi lewung Mas Mas Yatno. Istirahat sik ya, Mas. Heeh, sampean istirahat Mbak Erika. Inilah kenalkan dari Kota Wonogiri Slogahimo Mbak Erika, penyanyi yang baru belajar tapi sudah bagus suaranya, sudah melanglang buana sampai ke kota pelosok desa sampai ke dunia, kota Sragen, Solo, Jakarta, Semarang, Surabaya, Penrang, semuanya sudah. Nanti Mas memori berkasih habis ini Mas ya. Ini yang gondrong tadi minta lagu memori berkasih. Sebentar Mas ya habis ini. Tetap tak turuti. Po iki podo mau. Oh, nek kaya podo mau. Oh minggat ya ora apa sik bar iki ya. Wah piyayine ayu-ayune ram nang dapur iki alhamdulillah. Iya, Mas Pandu nyanti mau. Oh lah iki ya. Ayo memori berkasih ndi anune. Oh lewung sik kok ngantek memori lewung. Spesial kagem Kang Mas Suyatno ingkang mapan wonten Jalan Andi Tadik. Mugi tansah diparingi werayu lujeng. Siang pangeran rantri mboten wonten alangan satunggal punapa ingkang kawula suwun. Mugi sak margi-margi tansah pinaringan rayu lujeng. Nuwun matur suwun.
atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu hati sinten arean dalu monggo diajeng ada dur-dur Kinar baji merasa Pengantian rasa ya kalbu liru yai segoro Jangan bisa nulake hatimu asik ayo spesial buat Mas Yatno Suwi kono kena tadi Jampi Dadyo ati sawiji Nahan ya Apa tak lakoni ngantek erak cangkemku dadi ngene ya nduk ya wis dadi bojo abot enteng mangan ramangan tetep dilakoni senajan gur ngombe aqua cap gelas kuwi ya tetep dilakoni senajan golek utangan tetep setia hingga akhir sampai mati aja ora keidet sedina langsung minggat wah remuk aja buka kartu ngene Pak Mbak Puji Sabda pati saratu Siramu Dadyo ing siseko Moni kosting lilani Tresnoku bakal dinowo mati wah ya saiki senajan latihane sregep ya nyatane nek hasile suarane ya luar biasa Mas Yatno matur sembah nuwun ingkang sampun maringi rejeki dumateng kula tansah ngaturaken matur sangat mugi kondur jenengan menika diparingi rahayu lujeng sak margi-margi wonten-wonten alangan satunggal punapa saged kepanggih putra wayah sowang-sowang wonten dalemipun matur suwun wah iki Mas Pandu ya sing rejeki 100.000 pindho alhamdulillah muga-muga dodolmu laris ya aku ngerti gak iki kalingan terus kapan tuk bisa bales Mas Pandu engko nek kowe nanggap campur sari ora usah bayar ngono wae ya ning sing penting aja rabi meneh siji setia sampai mati pokoknya cinta sampai kakek nenek-nenek ya lagune memori berkasih yang minta tadi siapa sini tadi Sutres oh stres apa Sutres oh Sutres ya tak turuti memori berkasih ayo sama Mbak Dewi Kumorjati spesial buat Mas Sutres pokoknya terima kasih siapa yang mau request langsung saya kasih coba meminta kasihku hingga menjadi ikatan abadi namun apa daya terlerai janji kita mungkin takdir yang berbeda namun apa daya terlerai janji kita mungkin takdir yang berbeda asik bermusim kita bersama menyemai ikatan cinta tak mungkin kasihku hilang ku kunci hati untukmu ku genggam
itulah jadi benar. Yo bos yo. Putusnya ikatan cinta, mungkin tiada jodoh kita. Ku juga bersimpati hancurnya harapanku. Maafkan sayang, kasihmu yang berubah. Aku pun tak menyangka itulah harapanku. Pergilah sayang, biarlah rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Galisa, orang umum bersama bosnya. Oke, Dewi, halo sayang, Asik bersama Arif Gojek. musim kita bersama menyamai ikatan cinta. Tak mungkin kasihku hilang. Ku kunci hati untukmu. Pegang kenangan indah, aku simpan sandal kurang. Andainya kau kerinduan, itulah jadi penawan. Hey, hey, hey. Sungguh ku terharu dan kini kasihmu semai kau abaikan. Putusnya ikatan cinta, Mungkin tiada jodoh kita. menangis hati ini. Ku juga bersimpati. Putusnya harapanku, Maafkan sayang, kasihmu yang berubah. aku pun tak menyangka Itulah harapanku. pergilah sayang. Biarlah rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Telah aku coba meminta kasihmu, biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya, terlerai janji kita. Mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya, terlerai janji kita. Mungkin takdir yang meminta. Hei, Gadisa. Oke Mas Stres, terima kasih Mas Stres. Minta apa lagi? Satu persatu sudah saya aturkan kepada panjenengan semua. Semoga bisa terhibur di sore hari ini. Dan saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas tamu undangan yang berbahagia, yang telah memberi dan telah hadir memberi berkah doa dan restu. Semoga kelak nanti akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, amin. Apalagi lagunya? Ya tadi lali janjine sragen ke. Ya.
Spesial buat para tamu undangan semua. Tadi permintaan dari rekan saya Mas Jompong ya, diatur kesik. Nanti siapa lagi mau request langsung saja. Tidak nyawer, tidak masalah kalau tidak malu. Ayo. Lali janjine. Ikoplo sing gayeng engko tak tambahi amplope Jawa Di ya. Digayengke wonten dalipun Bapak Sutamin Salibu Bon ini mugi tansah pinaringan rahayu lejeng santak lekas santos pungkas kanthi lancar boten-boten alangan satunggal punapa ingkang kula suwun. Mugi-mugi dumateng para kadang sedaya para dulur kabeh paring sihat bagas waras minggah kasarasan. Allahumma amin. Lali janjine eneng kene nyatane mangke lagi sapa wong sing ora gelo kadung tantan kowe ora teko sik nduk iki cucuku ki alhamdulillah senajan ya loro saged sowan rawuh ya nduk ya. Muga-muga pinter sekolahe iso mendem jero mikul dhuwur. Amin. Njajak asmane tiyang sepuh. Nek ndongake pinter dhewe pinter ndongake anake dhewe kleweran. Sak dalan-dalan dari sak dalan-dalan. Anak pitu mboke pitu. Jabang bayi. Monggo Cahyu. Jane Yo. Lagu ini buat Mbak Nadia. Nadia yang cantik jelita. Asik. Ambiar sor monggo. Dino minggu sing tak tunggu aku ngajak eneng tawang mang nganti lingsir sengenge eneng kene aku nunggu kowe abang ngawan solo SMS rambanes coka yuk ya
janjine anyatane eneng kene nganyolake sapa wong sing ora gelo anu jajan Mbak Lulu ora teko sepurane ya Mbak Kang Mas. Pikiranku agak semringet ditinggal minggat bojone. Bojomu agak minggat apa piye? Ngerti men to. Ya ngerti wong gawene minggat wis, pokoke salah sithik minggat. Aja ngono. Nggih ben ora dibancaki lairmu. Tukang syuting iki ya kancane. Oh iya iki kancane. Ndek bojo tukang minggat ijalno wae. Aku rawani. Tukang player kaya cek bojang. Oh iya kah? Ketipung bojang. Iya, pokoke gampang. Kak aku nak tipu kah? Kayak player ya wegah. Oh player wegah. Senenge syuting. Oh tukang syuting. Nek njaluk dikepruk bojone piye? Jane-jane. Ya. Jos. Asik. Hatiku didol wae sawahe didol wae sawahe didol wae tinggo nanggap nyukalista iki di sawah seprapat karep didol iki Mas nggo nanggap campur sari iki bobot tamin ki ora sah dodolan we nanggap kelakon diunek-unek alhamdulillah kowe ora dol sawah gur sing dodol saya akan nari bosku sing nari bosmu apa ndang lagune diaturke lagu napa Mbak napa Mbak lagune Mbak oh si kucing ya sekono iki mas-mas sing among rawuh iki ngersake lagu apa iki Mas apa bro nggih langsung kemawon ra apa-apa nyo iki kalista kita dhewe wis gek langsung wis lah kok engko serak ler saiki si kucing sik ya iki bilurku wedok iya nduk lah iki rajin nyumbang heeh liyane Mbak Prapti mau ayo nyumbang lagunya kosek kowe lereno gentenan iki Mbak Prapti genti engko nek tak kon latihan gen campur sari kalista yo gen tambah rame penyanyine ayu-ayu ngersake napa monggo melih mboten niku penyanyi wis kesel kabeh engko bengi bareng iki iya Mbak Ayu mong ya wonge ya tak kon nyanyi monggo bosku nyuwun si kucing Kang Mas
nggih Mbak Endang matur sangat dipun maringi rezeki dumateng kula kelawan panjenengan si kucing kasumanggaken selajeng kewala swanipun panjenenganipun Mbak Prapti kasumanggaken wedal sampun sumepak sumangga. Bar niki sing wonten jayengan gandok nyuwun lagu Hotel Krusek Gubuk Asmara. Nggih sak mangke badhe kula aturaken. Anake sapa ayu meniki? Wong ayune kaya ngene. Oh anake tuan rumah. Oh anake Mbah Tamin ayune ram ya. Muga-muga ndang kei jodoh ya nduk ya cah ayu. Ayune ndah. Napa Mbak lagune? Egois. Egois ya. Suarane jan maknyus. Harusnya tak begini di antara kau dan aku, sama-sama bertahan hanya karena satu ego sendiri. Sering kita sembunyi di balik sikap dan kata, padahal hati kita tak ingin saling menyakiti.
takkan mungkin bersuami lagi. Begitupun juga ku pinta padamu. Kadang ku berpikir kan mencari ganti. Sekian lamanya aku hidup menjanda. Pangapunten. Nggih, matur nuwun sangat dumateng Mbak Prapti menika saderengipun menika Mas Pandu Gubuk Asmara Hotel Krusek, terus Mas Waloyo napa Mas Mulyono. Napa? Oh kleru. Oh mboten napa-napa nek kleru. Ya Gubuk Asmara sik bar kuwi Mas Mulyono ngersake lagu Bojo Loro kalian rondo terus etan dalan. Spesial buat Mas Pandu yang sedang bekerja di dapur, saya aturkan Gubuk Asmara. Yo. Ya iki mike mantep pokoknya setelane jos iki ya. Spesial Mas Pandu atau perwakilan atau yang nyanyi Bapak MC-nya. Monggo sampean Mas Sutris. Ada adik-adikku yang mau menyanyi? Ayo, yo, Gubuk Asmara. Bar niki Mas Mulyono rondo teles kalian Bojo Loro. Yo. Sinten monggo. Cokek yuk, sakit. Perwakilan mawon request. Monggo dijogeti. Oh iya Mbak Daturi. Sik Mas ya pertemuan spesial buat Mas Pandu. Hotel Krusek mangga. Hore. Yen lewat aku kelingan asih. Gubuk kae. Yen tak goleren. Neng jaga tebak tulisan. Warna abang tondo isi sayang. Jenenge Gubuk Asmara. Biyen kae tak go andum tresno. Tanpa bantal, tanpa kloso. Bot abote ketaban asmara. Gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki. Gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gatrino. Catetan sajroning ati datan luntur saya maharati. Aku kowe dadi karwo mergo leren neng Gubuk Asmara. Yo, spesial buat Nadia. Asik. Yo, Nadia. Halo sayang. Cokek yuk.
Sajroning ati adatan luntur saya maharati sakarepmu aku kowe dadi garwa mergo lereng ning kebak asmara nggih napa Mas? Oh nggih, monggo suka teki sadurunge bojo loro Mas Pangatrin, monggo tembang kangen. Bar niki Mas Waloyo kalau nyuwun bojo loro kalian jambak. Monggo Mas Pangat tembang kangen. Ayo, diaturke sik langsung panyuwun saking Mas Waloyo, langsung suka teki, langsung masih pertemuan. Nggih, Mas Mulyono nggih, bar niki mengke bojo loro. Terus Mas wau pertemuan kalih suka teki tetep tak aturke kabeh. Pokoke sing penting iso kalampan kanthi sae. Matur nuwun banget wonten ing sore punika. Dari janjine wis tembang kangen ya. Ya wis. Tembang. Bakal ilang
grimis ra wis nulis banyu kantung metis dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku sewong jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin dan sandut jagaku rasa kang saempet gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang muyung rino wengi Apa pancen sliramu wis ora krasa apa pancen sliramu wis apa lali apa pancen wis ra ngerti sasenane aku tansah setya ngenteni baline indah manis semu lewat tambang kangen iki wujudan katres matur suwun Mbak Lulu matur suwun monggo Bang Jo terima kasih langsung Mbak Lulu penyuwun saking Mas Mulyono ronda teles karo bojo loro Mas Mulyono ki arep di bojo loro apa piye kira Bojo loro, bojo loro siji rantek Dasi. Mas lho nggih spesial wonten ingkang wonten dapur lan ugi ingkang sinoman kalau aturaken menika nggih bojo loro mugi lelagon menika saged kangge jam pisah wonten ing sonten menika sepindah malih ngaturaken sugeng lembah para tamu kakung muwah putri kula aturi lenggah ingkang mardika-mardikaning penggalih semoga sambi dahar sak wontenipun ngerapi daharan sak wontenipun ingkang sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan sedaya nuwun matur suwun sumangga Masih bersama New Kalista. nggih sesarengan campur sari kalista dipun sengkuyung kalian video syuting Tresneo ketik YouTube Tresneo video syuting Mas Niko ketik iki Asik. Yo, pasukan joget, bijoget biar gajeng. Bariki pertemuan Mas Rene Mas. Apa biru lampune asik. Awakku ras mikir bojo loro. Bojo sing enak jaloni sayang sing kuwondur wegah matur suwun
Matur suwun bojo loro sampun katur. Tanduk napa meneh Kang Nes? Suket teki. Suket teki. Oh nggih. Masih bersama New Kalista. Kalistanya Indonesia. Ayo pasukan jogetnya kita joget lagi yo. Masih bersama Mbak Lulu Anjasmoro juga New Kalista. Kali ini dikasih suket teki. Aku tak sengaja orang loro ati tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali. New Kalista, wong salah ora gelem aku sana. Suwe sapa wonge sing betah. Mripatku iki ngerti sak nyatane kowe sing langkone menangmu dhewe. Suket teki New Kalista. Lilo tak lakoni sakno bos jebule janjimu iya Kang Nes jebule sumpahmu iya Kang Nes ora bisa digugu aku golek